artis yang satu ini kita datangkan jauh dari Puro Asri Karang Malang Sragen. Maka kasih jumeneng Mbak Jejen. Oh iya. Oh iya. ID nada. Cantik. Good night, Mas Petro. Harus gini ya, good night. Iya, gitu ya. good night, Mas Petro. Perawan gerwaya ngedu ngeten iki, Pak. Wilujeng dalu Mbak Jejen. Wilujeng dalu, Mas. Alhamdulillah hawane adem. Heeh. Heehmu piye baleni? Heeh. Walah yo mari merinting ya. Printing, Pak. Pak guyang gusune. Widek kula truk nggih, Pak. Nggih ngene jenenge. Dek, Oke dibungkus angsal. Dek piye? Dibungkus piye? Apa ono? Yo kuwi dibungkus. Apa ono sing dibungkus? Hawane adem cocok untuk berkembang biak. Oh no. Iya. Cocok. Sing para-para sing dibuju to mestine. Iya, genah. Aku kosot gedhe dadi Mas. Monggo Mbak Yu cah selipur dibateng sedaya para tamu, hawane adem. Monggo cah selipur monggo lagunipun apa monggo? Apa ya Mas? Manut. Duet neh. Duet boleh, enggak duet juga boleh. Gubuk asmara, ya cocok. Heeh ya Mas. Kono mau aku liwat nadyan peteng diucit-ucit udan. Aku ngelirik enek gubuk cilik, wah kuwi jenenge gubuk. Wih ngiyup kono. Nek saiki gak enek gubuk asmara sing kaya biyen. Eneke beauty lawu jare. Sing nyaron kelo hobi. Entuk sabun cilik ngono karo anduke ning gak entuk digobali anduke. Kae iki anake Cek Bayu lho, Mas. Hobi kok. Oh, Cek anyar kae. Mangga kata-kata bojomu wis mbok nggo urung? Urung. Urung dinggo jare. Urung. Demane. Engko sedelok karo aku nang mburi ya. Apa karo Bu Endang? Nah, karo Bu Endang Supardi mantap dikelakon putul. Mangga kadang-kadang Edi nada gubuk asmara kadang. Biyen liwat
Kenceng Mas. Kok raya nguyah kok piye? Wes Kita iki kelebon coro, Pak, nginangin. Aku wis rada kenceng iki. Kenceng piye? Kenceng. Ya Mas. Iki lho Mas. Wis wis. Ayo masuk. Hah? Mantene iki kok raya malah gak sabar untuk bahan. Ayo. Rodok sesek ini iki penak banget lho Mas. Sesek meneh ya Mas ya. Oh, mau ketoke alon-alon. Wayuh. Karang tarunane malah ra dijukne wis dicek ning ngene rada dijukke. Ngerti kowe iki. Lah ya nek alon-alon rondong des ngono kuwi lho. Ndang disek-seke Mas. Catetan sajone. Datang luntur saya kisinan.